Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadekno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane. Oh, bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar lho. Ndiri tenan po? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sak kae. Anak Semar ora mbelani desaku ilang lebaran. Kemempengan kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng, Rene ya. Ngapae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya 3 dina arep nyaur utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana.
Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Mbok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Truk. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngopo? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake Gong, cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajahe siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngandhu ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono ndene iki dadi. Kaya dimiringke ndono miring kene. Keri ning gulu. Apa tenan aku ora nggara. Jajale le tuwati. Gila. Tokapake Gong, tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelane. Ha ta Truk keri ta Truk? Nang guru rama iki dik-dik ngene. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambuté. Mbok nganti tekan rambutan terus kok. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ramane geden-gedenan cangkem legane atiku. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulu gletak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah.
Gila kabeh merinding kul. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu wis kolu apa. Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk. Malah kewirangan lho, jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, meneng aja do melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan Liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kandha parat. Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Bathasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta Witara irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Maratuamu wae, udu. Sapa iki? Iki ki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu lah. Sapa itu? Begawan Liceng suwi. Weh lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, wah antil mutar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lho Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo, ketokno budimu leganing ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungsa apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa.
Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Wati mau. Ayo, Petro aja tak sepelekke, Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondul Wati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe, ata ngapake? Ata idoni. Wis. Ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Modern. Iki malah keri cengele. Rumangsane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Tamu tadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Wah! Timbang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Sebangunan. Gong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kenane kaya sampe iki jane Banyumanik Semarang Sondol Wetan sampe turute ngene jenenge ngambar apa? Gong. Matamu kok malik, matamu kowe. Lho. Durmeke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo? Pendritane rusuh. Kaya ning Inang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah ya ampun Truk kaya ilang ingatanku ya ampun tenan arep jajal tak jajal kaya ngopo